Sing tua ayo. Ya kok aku itu. Eh Mbak Yuka. Iya. Ya, ndang. Sing tengah sih. Masak ijo tengah. Ya ora masalah. Ya parep ngisor meneh. Tengah jero lho. Biasane ya kok pinggir. Oh iya. Pak Pat. Ini trio apa iki? Trio. Trio bekecot. Trio cebret. Trio kok bekecot iki piye? Enggak, biasane kan trio macan, trio mangkek. Macan ini mama cantik. Iya. Trio bekecot mingkem. Rokok bekecot ngerti ra? Enten. Onten. Kados napa niku? Rokok sing gedene semanten iki. Wow. Wah niku. Wow. Angger ngandake gedhe kok wow. Angger ana sing gedhe kok mesti wow lho. Lah malah medeni lho nek semono. Niku teng daerah Kebumen. Jenenge rokok bekecot. Of course itu. Kok dijenenge bekecot apa? Soale ngebeki. Ha. Bade angkat ke mana? Bade nembang Pasundan ini atos atos. Atos nembang Pasundan. Iya. Kumaha damang? Damang. Anjing si awe. Ya. Opo kuwi? Yeah.
Alhamdulillah. Matur sembah nuwun. Ayo. Ngasun dhisik Mas. Ayo. Iki ngendhokke otot-otot sing do kenceng-kenceng, sing do kaku-kaku. Heeh. Sing do kram-kram. Ayo. Iki ana bocah-bocah cilik loro. Ayo do nonton kaya aduh njenjen ora masalah. Ayo. Sing penting ora ngrogoh lho Le. Awas wae ngrogoh tak. Sogok nggo gapit kowe. Ayo heh. Kula nuwun atur kula nuwun. Heeh. Nderek Gladi Wano, kula nuwun wonten ing Kalurahan Sambirejo mriki. Oh iya, alhamdulillah. Bengi iki awake dhewe kepareng sowan ana ing laladan Kelurahan Sambirejo. Ha iya. Bengi iki acarane ya kuwi mereti desa dengan tema Gumregah Kultur Festival. Ora ngono. Kalurahan Sambirejo. Oh iya. Sambirejo Prambanan Sleman boyo. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Yo acara merti kalurahan hari jadi pemerintah Kalurahan Sambirejo yang ke-96 dengan tema Gumregah Kultur Festival di tahun 2023 boyo. Maksudnya Gumregah Kultur Festival yo kuwi dengan tema menjalin silaturahmi, mengangkat potensi dan mengembangkan budaya dari desa Sambirejo. Oh ya, ono agendane, ono to, ono yo ning antarane, yo kuwi nyekar ono ing makam leluhur. Iya, terus yo kuwi wis diadani yo kuwi parade jadilan. Kirab budaya, dan pagelaran wayangan. Ya, sing minangkani yo kuwi bengi iki awake dhewe ana ing kene Pakmu. Ayo alhamdulillah ning atase awake dhewe iki saka Gunung Kidul ya cerak ming munggah kuwi ngetan kuwi wis tekan Gunung Kidul. Teko ditimbali supaya sowan mrene caos panglipur ngresani para warga Kalurahan Sambirejo lan sak kiwa tengene ya Mak. Mulane to Pakmu ya awake dhewe iki kudu tansah nguri-uri budaya. Hayo bune aa aja ngasih budaya sing kaya ngene iki, tradisi sing kaya ngene iki ilang kemakan zaman. Hayo karang yo merti dusun utawa merti desa utawa sing jeneng rasulan kuwi yo wis adat istiadat. Wis naluri saka leluhur nenek moyang kendhisik. Hayo mesti saben taun dilakoni. Ya ora ketan wayangan ke mesti nglakoni ta. Ayo kok wayangan ora ketan. Ya ora ketang ming ledekan utawa tayub utawa campur sari. Iya. Kuwi mesti harus dirayakan. Ayo mergo kuwi adat. Wis naluri. Mulane kuwi ayo. Mulane ya awake dhewe nderek jurung pamuji nderek ndedonga muga-muga anane adicara merti desa iki sing wis dilakoni dening para warga kalurahan Sambirejo kene iki muga-muga Sri Semoro Bumi kang mapan ana ing kene tansah semulur nggone ngayomi warga ing latah kene munggah nyang kapane won lan sak piturute. Amin ya. Lan muga-muga ya anane merti dusun iki utawa sedekah bumi utawa rasulan iki ya Gusti Allah paling ganjaran ingkang luweh. Amin. Paring nugroho ingkang luweh tumraping para kawula. Iya, sih kawelasan saka ngersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya. Para tani sing mapan ing Tegal kepanasan tandurane tanem tuwuh. Dukut sewu tuwuh ngrembaka. Iya. Panene melimpah hasilnya apik kabeh. Amin. Ora ana sing song babar pisan. Iya. Para pegawe, staf-staf kelurahan, kapanewon, kabupaten, bahkan provinsi ya wis pokoknya para pegawai. Iya muka-muka ya enggak lo mundak derajate mundak pangkate Pakmu. Amin. Mundak bayare barang. Para bakul yang dudulan ada yang bengiki ya muka-muka yang enggak laris wah jan pancen ya grabyak semanak aku mau medun wis di sumangga ke. Iya wah jan leh aku seneng ki teko-teko wis mambu wedang rundi. Iya mulane kuwi wis krasa anget kae apa menenek ngombe wedang ronde kuwi mau. Ha iya. Mulane kuwi.
iki awake dhewe atur panuwun ana ngersane pemerintahan kalurahan Sambirejo penjerane Bapak Lurah. Heeh. Matur sembah nuwun dumateng Bapak Lurah Bapak Wahyu Nugroho SE. Heeh. Dalasan sedaya pamong kalurahan Sambirejo ugi staf kalurahan Sambirejo ing antarané ana BPKal Sambirejo. Heeh. Bumkal Sambi Mulya. Heeh. Lawa Ijo pengelola Taman Wisata Tebing Breksi. Heeh. Karang Taruna Gumregah. Heeh. PKK Sambirejo. Heeh. Linmas Sambirejo, FPRB Sambirejo, KIM Warto Sambi, Opatirto Mulyo lan sedaya LKK saha tokoh masyarakat Kalurahan Sambirejo lan ugi sedaya sponsor ugi donatur ingkang sampun paring pambiyantu lumaksitane agenda kegiatan merti desa Kalurahan Sambirejo. Heeh. Matur sembah nuwun ya muga-muga digancarke dilanggangsarke dilancarke anggone padha golek pangupa jiwa ya Pakmu. Ya berkah kabeh. Heeh. Berkah kanggo sak kabehane. Heeh. Ora ngomongke siji lan sijine. Heeh, matur sembah nuwun. Ya. Iki ya mbeng iki awake dhewe nggawa kaos. Kaos Mazda. Iya. Iki digawa karo kanca-kanca streaming, monggo sing ngersake saged sambetan kalian rencang kula. Heeh. Murah ana sing rega 75, ana sing rega 80, nek sing 75 kuwi sing cendhek. Iya. Sing lengene cendhek. Iya. Nek sing lengene dawa 80. Iya. Nek sing ora nggo lengen ya sak karepmu arep ngregani pira. Iya. Kuwi iki senengane kaya ngono. Aja dikrikiti le, deboke le. Aja dikrikiti deboke le. Delok merah apa nginjen ngono ora masalahne aja ngrikiti gedebok iki lho. Malah ngrikiti gedebok. Ya aja to ya anake wong aku dhisik ndelok wayang ya ngene iki. Ning ora ngasih ngrikiti gedebok kaya kowe kuwi. Ayo ora apa-apa. Lagi lho kowe ya wis. Tak do ndelik nanti mau. Oh bapakne teko barang. Oh ya la yang angsal ning ampun dikrikiti gedebok. Lah mengke kula wayang anggo apa? Ayo. Ndak mulak. Oh kuwi ana kripik gedebok. Kowe iki olahan. Heeh. Sesuk iki turane sing dadi kripik. Ha iya. Malah bermanfaat. Ha iya. Kuwi bapake melu-melu aja boleh. Lah nggih mboten apa-apa, monggo wis. Heeh. Podhang kuning. Oh nggih, mengke kula unekke. Oh iya. Unekke ora apa-apa, muni unekke podhang kuning ku pisan wae, aja diunek-unekke. Uneke pisan wae. Ha iya. Nah nggih, siap. Heeh. Mengke kula caosi sing sinden sing paling ngelendi. Iya. Mulane, ampun monggo nggih anget-anget. Ha iya. Matur sembah nuwun. Kuwi mau wis iklan kaos. Ya, salam-salam kanggo keluarga SMP Negeri 3 Nglipar, kancaku sekelas adik kelasan guru-guru lan sing wis alumni. Oh iya, uga iki awake dhewe ngaturke panuwun kanggo persewaan gamelan dan wayang Sanggar Setia Arum janipun Bapak Tatra Prasetyo. Wah. Matur sembah nuwun sampun nyupport sengkuyung lahir batin kagem kula lan ansor laras. Oh iya. Matur sembah nuwun ing atase panjenengan iki hobi. Iya. Hobi ngoleksi wayang, ngoleksi gamelan, wah ning Jakarta ki totale sing ning Jakarta karo sing ning Gunung Kidul ki karo sing ana Klaten totale nek kurang udakarane 16 kotak. Iya, malah punjul. Heeh, nggih, matur sembah nuwun. Pun maringi amplop sak isine. Oh iya. Udakara ya 16 kotak, gamelan ya pirang-pirang pangkon, wes. Komplit. Perunggune mongko apik kabeh. Ha iya. Wayange apik-apik kabeh iki akeh sing dhisik agemane Kinarto Sabdo. Ha iya, mulane kuwi. Heeh. Diuri-uri tenan nek Pak Tatra iki. Ha iya. Beliau iki ya ora kok tegesne seneng mayang iki ora ning mergo hobi. Ha iya. Dadi nek misale kondur mriksani wayangane awake dhewe iki panjenengane ora kersa nek kon tindak munggah panggung ki ora kersa nonton eneng panggung niku ora kersa ngedoh
saka pojok kono, saka pojok kono disawang, wah gamelanku mrojo tenan, wayangku ya apik tenan, pancen bangga pianane bangga. Ha iya. Mulane ya awake dhewe ngaturke panuwun nganggo beliau Bapak Tantra Prasetyo ya, muga-muga rezekine dilancarke. Amin. Tansah diparingi kesehatan, kebagas kewarasan sak keluargane. Ha iya, amin. Ya pancen kudu ngono. Muga ngaturke panuwun kanggo sound system Mas Blend Audio. Iya, sak kru wis ora nyebutke siji-siji, wis pokoke matur sembah nuwun sanget memfasilitasi sound sing apike kaya ngene. Ha iya. Ora ana kurange. Ha iya mulane. Sound kepenak iki ya sing ngene-ngene iki. Ha iya. Nggo ngendang ora kesel, nggo nyuwara ora kesel iki ngono kuwi. Ha iya. Mulane kuwi. Eh, iya. Ayo Pak Mo miwiti tetembangan gedingan karang iki mau ya wis ana bintang tamu. Ayo sapa bintang tamune ning ora liya ya kuwi panjenengane Pak Dri Dalijo. Oh ya Pak Dri Dalijo angkring. Heeh, Pak suwe ora ketemu. Ha iya. Karo Mbak Yuku, Mbak Anik Blorong. Oh ya. Ki proyekku bengi iki nyenengke lek terus. Ha iya. Wis sengar-sengir bahagia. Ayo karang Rioni, Rioni. Ayo mangga kanca-kanca dipun sepati metaraman Mas. Duduk, duduk. Pripun kabare yo Cange? Alhamdulillah pangestunipun sehat. Sehat ke? Sami sehat to. Jenengan ki aset. Aset napa? Aset itu harus selalu sehat. Nggih. Soale dibutuhke masyarakat to. Nggih. Nggih to? Nggih. Nah, jipinuji daya dinayan. Amin nggih. Mugi-mugi panjenengan sakonco kula warga para Pradonga. Wira Pradonga ki padha sehat kabeh. Amin. Sakmene do sehat ning ana sing paling seneng iki. Ha iya. Mas. Kula ora arep ngarani sapa-sapa ning mung krasa dhewe. Nggih, mesti ana sing begiku iki. Maksudnya priwe? Ora kabeh iki angon rasa karo masyarakat Sambi Rejo. Sambi Rejo. Wis putih sehat sedaya nggih. Nah, syukur alhamdulillah. Nggih, ngaturaken sugeng dalu kagem bapak-bapak biyunge wonten mriki. Nggih. Warga Sambirejo. Sambirejo Prambanan. Nggih, pripun kabare, Bu? Sehat sedaya nggih. Pak Lurah, pamong-pamong desa Sambirejo. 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 Rejo. Reja. Nek Jawa ki Sambirejo. Oh, ning ngene nyo Sambirejo. Oh, beda. Beda. Oh, karo A. A, iya. Oh, nek umpamane sego ngono. Sega. Oh, sega. Sega. Terus mburine kok ika ana kono patenane. Sega. Oh, sega. Sambirejo. Sambirejo. Mas Dalang, pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Tangu mboten penanggian nggih. Nggih, tarangku. Saiki gedhe nggih. Mbok namane? Lah. Kok napane pripun to? Kok saiki gedhe iki piye to? Dek biyen kae ketemu nyong cilik. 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 Saiki apa ganjelane sing dhuwur? Ganjelane sing dhuwur. Lah dhisik yo nganggo ganjelan. Oh, tapi dhisik cilik. Ora usah diganjeli wis ganjel kok kuwi. Ngono ta ditakoke. Saiki pamore. Oh. Elo. Mencorong. Karang ning isor lampu kok ya. Ape iso wis ngeles rek. Nggih. Nggih. Dan Mbak Ani nganti lek terus niku kangen. Eh,
iki mau ki bisi-bisi kali kulo. Alah ya ampun suwe ra ketemu kok tambang ganteng bule. Amlane kita. Cek pundi to piantune? Kok mosok mangling kok. Eh mung titip. Alah jan nggih pripun kabare? Dikucengi suwe-suwe. Eh, aja dikucengi suwe-suwe, bukan muhrimnya. Sehat nggih? Iya. Wis aku tak medhun. Tak kintung. Malah dimong. Bengi iki kaya nanggape anik blorong. Lah, pripun? Ah, wis kingko, yo lagune balen. Duet kok ya. Eneng jaba ana calonku lho. Ayo jak munggah sisan. Aduh mekanik ngono. Mboten jak munggah sisan kok tak duetke karo Mas Rusban. Nggih mboten. Nah iya. Ayo mboten kok jare wong sing kendel. Kendel aku kendel. Sopo to sing ngerti ani blorong? Ayo. Kendele ra jamak-jamak. Ha saiki nyalimu kok ciut. Bukane aduh piye ya. Nyala mung rupamu wis beda. Wadate iki kaya ngono le tes. Ha iya. Saiki kok mengkeret. Mas Res bosen tah lirik-lirik kula lho. Ya ampun ngene iki karo Kul sok kul ngene lho. Ha iya. Kul. Kok saniki pun ompong. Pripun? Eh, kok iso perhatian banget iki lho. Mboten, lah dek riyen niku dereng ngompong. Karang saiki iso gael-gael sabun. Apa darange apa? Saiki gael-gael sabun. Mulane mbok mesake saiki sing dituku miliane Liboi. Wes tan terusan. Tante Rus. Wes. Nggih. Wonten dawuh Mas Dalang. Acarane ka apa? Merti Desa Kalurahan Sambirejo. Nggih. Dengan tema Gumregah Kultur Festival. Gumregah Kultur Festival. Nggih. Ah niki yo cange. Nggih. Baru kali ini semenjak beberapa tahun yang lalu Sambirejo wayangan. Wow. Nah, tepuk tangan untuk warga masyarakat Sambirejo. Luar biasa ya. Yeah. Sekarang mengadakan kompan wayangan lagi. Yeah. Mulai digiatkan dan ini wujud dari bahwa wujud sebagai masyarakat yang benar-benar berbudaya. Yeah, betul gitu sekali. Pak Lurahe ya isih timur. Oh, gagah gede dhuwur ya ini. Saya pun di ngertos njenengan. Pak Lurah Wahyu. Ngertos njenengan. Alah. Alah, monggo jase pundi Pak Wahyu, Pak Lurah mriki. Wek. Carane ngerti Pak Lurah piye carane? Weh, lah aku wis kenal. Sampeyan wis kenal. Aku wis kenal akrab. Oh, sampeyan dino mbiyen ngejak ngerum aku kok. Aja mbuka waji to. Aja mbuka wae engko tak kandake bulurah lho. Pundi ge? Di piyayine ndi? Pak Lurah ndi? Pak Wahyu. Sik. Ganteng. Sik paling ganteng dhewe. Ah nika. Endi? Lenggahipun ten tengah nengga nika. Nah. Sugeng dalu Pak Lurah. Nah sing mantuke lho Pak Lurah. Lah nggih nika. Heeh, aku maune rung ngerti. Dulu besti aku. Oh. Ya. Besti. Iyalah, istilahmu aneh-aneh. Besti bareng. Iya, besti. Nek kaya ngono ki besti wae duduk. Sik pundi? Anu mase. Nah, ya wis. Mboten besti. Heeh, wis ora sati. Saniki seduluran mawon. Ha iya. Besrek. Saiki ya besek. Ya. Nggih, kemarin juga ada Jatilan juga. Di Festival Jatilan. Oh, Festival Jatilan di Tebing Breksi juga ada napa? Kirab. Kirab budaya. Kirab budaya. Jatilan terus napa mle Pak Lurah?
nyekar leluhur. Nyekar leluhur nah, juga, nggih. Yang terakhir ini wayang. Wayangan. Wayangan puncak acara. Sip, jadilane apik tenan. Wah, ana celenge, celeng. Ngono kae. Ngerti? Ngerti. Jenengan ngerti? Ngerti. Ana celeng, ana jaran, celeng, ana dadi ula caplokan barang. Oh, ya ngerti juga. Ngerti. Terus ana munyok barang. Munyok, heeh. Ana munyok. Asu ya ana. Oh, ya. Kok asune kok metu? Kuwi nggon nglengkapi jatilan kuwi lho. Oh, iya iya iya. Asu karo munyok ki nek dilatih pinter lho, permasamu. Asu karo munyok iki pinter ndi nek dilatih? Yep. Pinter munyok. Oh, mbiyen wis tau sak kelas kowe. Eh, neng nek menurut kula lho. Nggih. Munyok ki kewan paling ngeyel. Yo. Kok? Lah kuwi ngeyel ta kowe? Kena meneh. Munyok kuwi kewan sing paling ngeyel. Wow. Munyok iki paling ngeyel ternyata. Aku ora ngeyel kok. Lah ora ngarani sampean. Lah engko mbok duduki aku meneh. Mas. Munyoki paling ngeyel ternyata. Ya umpek. Ora ngeyel. Ora. Ora enak sing do ngeyel iki jebulane. Ora ora enak sing do ngeyel kok. Eh, yo jange. Ganten niku bak munyok nggih. Nggih. Niku teng Gembira Loka wingi. Nggih. Ana munyok sak mboke sak bapakne. Heeh. Karo kakangnya adine. Lah munyok cilik iki mlayu brabat slempet motor. Dis. Wah cekeker, wah jerit-jerit ta munyok. Heeh. Lah kuwi bapake munyok kuwi nesu ora nek ndelok anake kaya ngono. Lah ya nesu ta ya? Nesu. Heeh. Nesu ta? Heeh. Ya sabar to, Mas. Wong kecelakaan ki ora mesti to. Heh, kula ngandake bapake munyok kuwi ora aku, nek aku meneh ora anake munyok ketabrak dis. Bapake nesu apa? Lampu. Kok saiki beda jane. Wong ngono. Mau wis kejeglong lho jane. Endo. Ya kur mbak menapa. Nggih. Sip. Lajeng munyuke niku aku. Terus aku munyuke. Lah munyuk lanang berarti iki ya, munyuk wedok, munyuk lanang. Munyuke sing ketabrak niku mau. Nah nggih. Pripun? Niku mbayune nesu ora anak, adike ketabrak. Oh ya ora trimo no. Wong adike ketabrak. Lah ya sabar to. Ora ceklonge aku gendhi ceklonge kono. Kaya niki enten mamundhut tanci. Nggih. Nyuwun lagu Gelo saking Pak Amin, AL ingkang nembang Mbak Niken. Oh iya, Mbak Sarah sekalian Mbak Anggi. Sip. Saking Pak Rudi nyuwun lagu apa iki? Pangatak apa iki jenenge? Pangatak. Oh, pangatak. Oh iya, wis pokoke niku. Terus nyuwun Caping Gunung saking Pak Dukuh Gunung Sari kagem warga sedaya. Boyo. Assalamualaikum, kula Pak Karjilan Umbul Sari Piyungan nyuwun podang kuning. Boyo. Nggih. Napa melem? Pun niku sementara niku. Okay. Oh, sementara niku. Oke. Okay. Nggih. Ajeng sing pundi monggo jenengan, pokoke sing. Nggih, wau sing badhe nyanyi bertiga. Nggih. Sinten wae? Niku sing ngrasakaken gelo niku wau. Oh, nggih. Napa gelo riyen? Mangger riyen sing setunggal-tunggal. Oh, setunggal-tunggal. Oke. Okay. Apa Dik? Men Mbak Ani sing nembang Podang Kuning. Ketikane lagu, heeh, Podang Kuning. Podange lek rus. Ha iya. Lho kok malah lek rus men. Ayo Podang Kuning ati dibawani. Ha iya. Apik. Jenggote saya dawa jenggote. Kula pisan-pisan nek tak bawa kali Mas Rus pripun nggih? Mojo. Sae mawon. Tuju mboten. Sae mawon. Niku sae. Kan jumeneng nggih? Heeh. Nggih. Ayo nek di nek ora gelem disenek ora gelem dijeke Mas Rus nuwun para tamu Kakung Semana Putri kepareng pengantin kakung enggal jumeneng nglempit jare tipun pengantin kakung tansah nyepeng apa kuwi lucu tinggal ngilangin dredeknya ngene iki. Lah apa jantunge iki ning kono.
Cinondro saking Mandro Pindro Bethara Kamajaya lan Komodo. Sing Komodo sapa? Ayo milih. Ya ampun. Demok. Berhasil. Berhasil. Iki sejarah iki. Kang Mas. Ngaten kuwi pas sedulur sing apik ngene. Sing biyen yo biyen saiki. Alah omongmu. Wah. Nanang. Alasan. Alasane sing biyen yo biyen saiki yo saiki. Plemben-plemben Mas roti-roti. Ya. Yo, es kengko nek mulai ana apa aku ora ngerti pokoknya. Jejer, tak foto. Tak live TikTok. Oh. Ah, viral pokoknya. Wes. Yo kita bubuk. Yo. Nadyan wujud temung Gusti Allah paksi Jos Pak Sumar Jos Kakak, kakangku yo melu-melu Kentosan jenengan Mas Rus paksi gue wis ora apik paksine jenengan pon wis payu wis payu left boy sampun brodoli delok wong lagi move on. Yo ora sibane reone kok. Ayo nyapu matem-matem iki. Aku nyawang kowe gemes. Ya. Saya kok semokot, saya kok semokot. Ditali iso dadi obat nyamuk rene wae, Dik. Heh, rene wae. Aku bintang tamu ra kajen iki. Karo wong pasangane karo aku kok malah perhatiane ning kono. Wis kono entek-entekno kono. Ayo. Aku tak dadi peniti. Wis manis yen men. Urung Lah kok dredeg. Sik, gua iki nervous aku sih. Yo. Aja kucingan terus kok terus ingin wae lho iki ngudu wae. Kalingan biyen. Kalingan biyen-biyen wis jan. Mudun sik yo. Napa mudun? Ning kamaran kula. Ayo wah iki wis anu awake dhewe ndelok wae. Heeh aku tak. Delok sing kok arep ana perkara anyar. Aku tak kene wae. Eh sarungmu sing nang kulon SMKI ora? Sing wisata masa lalu. Ayo. Iki ana wong ra sida rabi lho Cak. Nuwun sewu bapak-bapak ibu-ibu niki nembe gathoke rasa nggih. Mbecekke rasa. Alus mane terus merah Rosma hati alah jadi apa-apa ke sayang Resa niki nomong namung performen nggih melu po melu derek mas mudun iki ditantang ditantang jiwa kejantananmu ora
arep golek bak tidur aku tak golek bak tidur. Anu teroke teroke kula nggih. Ayo nek wani munggah ngono ta. Lah ndi wong? Wis ora pas ukuran. Kok terus kendur? Ayo gek jenengan Mas. Ayo terus kae aku tak nyawang bae. Wah, lah kok ndredeg juang. Aku lah kepenak. Yo. Do re mi wah kemeringet mbok yo dilapi ngene. Aku tisu ra kowe. Mboten. Engko jare tangane bobok. Disuwekno nek. Nah aku jare tak suwek. Golek isi podang jenar ipo bunga ing atiku. Wesek apa aku sek sing metu? Wah, yo aku mantung sekelane. Oh, lah iki nostalgia nek iki. Bisa nyanding hati tombo. Matur nuwun. Mugi dados kaken-kaken lan ninen-ninen. Apa le pas sedulur? Ora maksud e ki le kekancan kuwi lho. Ya ora kekancane tetep dadi kaken-kaken ninen-ninen. Piye? Kok celok, Mas? Mas Roni wonten kok, nggih. Pripun kabare Mas Roni? Nggih. Eh, ampun ngaten. Kaya Mas Roni iki lho, piyayine tenang. Mesam-mesem ning Mbok yeah. Amit sewu kula mang dikendangi Mas Rus mboten napa-napa nggih. Nggih. Yeah. Yeah. Monggo Mas Rus. Nggih. Yeah. Wes jenengan jenengan sementara statusnya kaya aku sik. Ah ra ngono. Mas Roni sak sementara ngontrak. Ngontrak. Iki panggung milik berdua. Wis pokoknya malam ini milik Anda berdua. Iya. Bisa apa ning omah wis ora kerasan. Ayo yo. Luyuran aku golek sing tak sayang. Bangmu pamitir anggonku. Hey hey. Golek hey. Nora kroso. Yo yo yo. Yo. Hey. Andut
Anjir. Yo matur nuwun karo anu bar. Lah iya. Anu ki apa? Anu keplakane piye keplakane? Keplakane nggih tesik kaya mbiyen. Oh iya. Lah iso yo sak keplake ya. Nggih tesik mantep. Nggih. Oh nggih, semana nuwun. Kok sajake malah nglamun iku pripun? Pucet. Kok malah pucet, Jan? Hah? Suwung. Bar iki dhek arep tuku madu Sumatera. Ah. Jenengan pun apa pun nembang niki hadiahe rokok gudang garam. Oke. Diwaos. Rokok gudang. Iku enten tulisane iki. Wong tuwa diapusi. Nanti akan dibagikan hadiah sebuah sepeda motor. Wow, ndak berupa brosur. Padha kaya kuwi. Diwas niku, Dre. Heeh. Menika saking kula sinten? Opo iki? Oh, Ude Kambing. Oh, nggih. Moro Mulya. Nah, Pak Mulyanto saking Pak Mulyanto Ndaraman. Pundi? Ndaraman nggih. Nggih. Pak Mulyanto Ndaraman RT kali Sri Martani Piyungan, Bantul. Sedia kambing akikoh masak tongseng sate goreng dan nasi bok. Juga tengkleng. Kok tengklenge madhepe ning aku kok. Wong nek semono lemune ak tengklengene. Kuwi nane tengklenge daginge sik kaya ngene iki. Oh iya. Ya ora sido tengklengene. Guling guran. Nasi box siap kirim dan menyediakan hewan kurban. Wah, luar biasa. Nomor HP-nya 085-7470-10987. Nggih. Oh niku catet sing ngersake. Nyuwun pepeling. Pepeling. Nggih. Okay. Mugi Mazda sak rombongan kula lan panjenengan sedaya lancar terus. Amin amin matur sinan pun sukses kagem sedaya. Nggih, okay. Pak Mulyanto matur nuwun, monggo dipun pilangkan nggih. Nggih. Sing nggih pepeling di dhisike mawon. Oh iya. Nggih. Niki sareng-sareng Mbak-mbak sinden, Ibu sinden. Nggih. Kabeh ngoten mawon. Oh iya. Kur bahaya. Ya Mas Kimpul, apa arep sekolah terus? Iya. Apa meneh? Oh, lah wis bali kok. Ya lek terus. Matur sembah nuwun Mas Rus, sehat selalu nggih. Pindane ngunjuk Banyuwayu swindu lawase. Maces seger sumyah. Patiku bengi iki tenan. Warek tanpa madang, ngelih. Wek yo kewalik ya. Apa? Seger sing tanpa ngunjuk. Nah, seger tanpa ngunjuk, warek tanpa madang. Nggih. Kelap kelop kelap kelop. Ngitung usuk cah yo. Pepeling monggo Mas Kimpul. Monggo langsung makan. Rasulullah,
Jos matur sembahan matur nuwun. Pun dipitangani limang perkara rina pantaraning ratri. Nggih. Yeah. Sumuyut ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala, muga-muga rancak gangsa rezekine. Amin. Yeah. Amin. Sehat waras keluargane. Amin. Yeah. Yeah. Sing disuwun ngaten. Ha iya. Nggih. Heeh, niki ingkang ngersakaken gelo saking Pak Amin Yudi Widodo AL Angkatan Laut. Dan pun pinakani, mereka nonton apa? Mbak Maranggono, Mbak. Sinten, Mbak Niken. Mbak Niken, Mbak Saras. Mbak Saras, sinten meleh? Tiga wau. Mbak Anggi. Oh, Mbak Anggi. Ah, iki kesenengane Mas Roni sing Mbak Anggi. Ayo. Heeh, kersane. Ayo Besti, berdiri yo. Men seperti kanca-kanca, ayo. Hei. Bajeng loncat kene sing njaluk. Ini trio apa iki? Trio apa wis bebas. Trio cebret jenenge. Trio bekecot. Trio cebret. Trio kok bekecot iki piye? Lah biasane kan trio macan, trio mewek. Macan iki mama cantik. Iya. Trio bekecot mingkem. Lagi trio kok bekecot iki lho. Bekecot iki ngebeki cacat. Pliket to. Nggih. Niku padha karo rokok ngono. Rokok bekecot ngerti ra? Enten. Onten. Kados napa niku? Rokok sing gedene semanten iki. Wow. Wah, niku. Wow. Angger ngandake gedhe kok wow. Angger ana sing gedhe kok mesti wow lho. Lah malah medeni lho nek semono. Niku teng daerah Kebumen. Jenenge rokok bekicot. Yeah. Of course, oh, itu jenenge bekicot apa? Soale ngebeki. Nah. Obong-obong congor nah. Neng ngene nyong. Congore lek diabong. Nggih, niki pamundutan saking Pak Amin. Nggih, niki. Lagunipun gelo kanggo Mas Daga Lover. Gelo karang dhisiki kok. Untuk Mas Daga Lover. Nggih, Pundi Mas Daga Lover? Oke. Okay. Wis nganti tekan lapangan lor kono. Niki sing do nakokne Mega iki bengi wong ijin. Dadi yo karang sesuk iki ana lomba. Dadi iki lomba kon nyanyi lagu pop. Dadi latihane mung karek saiki. Iya, dadi ijin go persiapan lomba sesuk. Ya mung dungane muga-muga lancar kanca-kanca. Olah swara nggih. Iso latihan, iso lulus, apa iso lolos. Iya. Ini lomba, wah ya, mangga, kanca-kanca, gila. Yo, hey, Mas Dekarino. Wah, ada kameramen Indonesia. Oh,
banget kendangane nah, Mas. Mas Mas Inten? Entek. Mas apa? Ente. Mas Kimpul. Mas Entek. Kimpul. Mas Kimpul. Mas Kimpul. Karo Pak Rospe nak ndi, Mbak? Bu, nak Kimpul rong tahun jajal. Penak Mas Kimpul ngono. Eh. Aja dibanding-banding, Nak. Kabeh kuwi wis empane dhewe-dhewe. Naris. Heeh, wis kinaris. Om Dalijo. Apa? Calonku ning ngono kae lho, kae. Piye? Sing kok. Malah ning guri gong. Pak harus terus pucet. Eh. Mas terus mujane. Pamit arep ning mburi dhek ini. Nyambo. Tekon aku kamar mandine di Mas. Saiki arep metu ndi kowe? Padahal dicegat. Ya wis ora seneng kamar mandi. Nguyum botol. Cara tekan omah. Koyong ngene lemah. Yeah.
perasaane Mas Rusti ya. Guyu guyu wae lho kan mau iki Mas Rusti. Bahagia deh iki, Mbak. Curi-curi pandang. Ya, lirik aneh lho. Koyo ngene lakon ki. Kane heeh. Oh iki sindene jenglenge. Heeh. Oh ngerti. Oh ngerti. Berarti ikut rombongan. Oke lho bocah. Ah nggih. Nggih niki sampun Mas Dalang. Nggih, sampun dipun pinangkani. Ya menika wonten mleh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Dan nyuwun memanekku kagem marga Sambirejo ingkang mirsani ringkit mugi saged meranani yang penggalih kalian kagem Mas Da sak rombongan mugi tansah pinaringan bagas waras. Amin. Matur sembah nuwun. Niki iki yo karo salam-salam kanggo para pemirsa YouTube pemantau. Oh iya, monggo. Sing padha nobar ana daleme dhewe-dhewe. Nggih. Disetel nggon TV, nggon proyektor wis pokoke salam sehat selalu, salam sip. Kompak selalu. Ya, terima kasih. Tadi juga ada yang salam-salam lewat HP saya, Mas. Nggih, dari Pak Muklas. Nggih. Jakarta minta eling-eling Banyumasan juga bon tadi. Nggih. Sama Gusti Benowo juga mersani. Nggih. Bon sama Solo. Nggih, sama Pak Sri Susilo Tengkleng juga bon mersi. Oh, nggih. Salam, bon salam. Sri Susilo Tengkleng. Nggih, Mas Ri, Pak. Salam-salam. Anu Gusti Benowo. Nggih. Kanti kancaku saka anu, kancaku saka Thailand Bangkok niki nggih. Oh, nggih. Mirsani lewat Abduh. YouTube. Nggih. Oke, salam untuk Masda lover di mana saja. Iya. Buat Mbak Kim Sauyeng dari Hongkong juga tadi mersani. Kim Sauyeng. Mbak Bunda Cini-Cini Cutes juga dari Singapura juga okay. Mersani. Terima kasih. Ya. Ini teman saya dari Hongkong juga. Hongkong legundi ngono apa piye? Saka Hongkong iki lho WA-ne saka Hongkong. Niki nggih rencang kula saking Belanda, belakang belakang rumah Anda. Iya, iki saka Pakistan yo. Ya, oke. Okay. Pakistan ngendi? Pakistan ngendi? Pakiswetan ngono. Pakiswetan. Aja. Anten panjenengan pamundutan mleh? Wonten niki apa? Wonten bajing loncat saking Pak Rubiman. Oke. Konsultan manajemen konstruksi pembangunan proyek dosen UGM. Ya. Yeah. Semoga Pak Dalang dan kru sehat selalu. Amin. Amin. Semoga masyarakat Sambirejo tambah makmur. Amin. Amin. Nggih, Mas Da. Nggih. Niki terselenggaranya wayangan ini juga berkat dari para pemuda di ya, Sambirejo. Salah satunya tuh ada ini yang anu apa sudah masuk ke ranah musik profesional. Ya, beliau punya campur sari juga. Punya campur sari juga. Punya jadilan juga. Punya jadilan juga. Ini ya. Mas Doni. Dia nah. Juga berperan di acara ini juga. Ya, enggak diaturin. Enggak. Mas Doni tadi udah pesen nama kita nggih Pak nggih. Mbok aku mengko dipanggil aku tak ngendang Sunda. Oh. Bajing loncat Mas Doni. Oke. Okay. Siapkah mana Mas Doni? Putih Mas Doni mau. Doni. Oh, Mas Doni monggo. Ini adik kelas SMKI. Oh, monggo. Wonje Mas Doni. Ning ora lulus ketok mbiyen. Eh, kok mosok? Eh, lulus ora mbiyen? Ngerti sebabnya ora lulus. Lah, mboten. Ha kegodhok kowe kuwi. Ning ati-ati lho aja dingono kowe. Lulus sekelane ate. Nah, jam 1. Lah iya. Iki napa-napa pinter campur sari oke. Wah nggih. Kibot ya, kendang. Malah sani buka laundry bareng ya Mas ya. Bakulan pitik, bakul bakso. Laundrine ku ora mung trimo laundry pakaian anu. Juga menerima anu siraman jenazah. Siraman jenazah. Laundry.
Tapi termasuk laundry. Iya. Apa-apa pokoknya dinyangi wis. Ha iya wis, pokoknya. Tembangnya apa, Mas? Bajing loncat iki, Pak. Oh, bajing loncat. Pakai diwale apa mike? Oh iya, Pasundan iki nggih. Nggih. Beralih ke Pasundan. Nggih. Pakai bawah mboten? Ya pakai biar. Ah, di bawah ni. Anjir. Hai. Kadieu. Iya. Bade angkat ke mana? Bade nembang Pasundan ini Atos, Atos. Atos tembang Pasundan. Iya. Kumaha damang? Damang. Anjing si awe. Ya. Apa kuwi? Angin si awe. Apa angin si awe? Wis kayak bawa ngono kayak bawa. Ya. Bip, bawa kayak angin si awe. Iya. Are you? You hilir wilir angin pajahi. Bulat tahu bulat ngajak jang siapa wih nawe cincing kok terus ngajak jang wih ngono lagi jelas Pak Sundano piye to ngajak jang neng nu angka cacang neng nuk nyenuk nyenuk angker ngacacang neng nuk angker saben waktu kono jawab wis iya
ya wiwiti keplane ya sip. Sir.
Sembah nuwun. Suarane iso los. Biasane ora ngene iki lho biasa. Kaya ana kekuatan ada sugesti power. Sakjane kaya ada penumbuh apa? Nah. Apa penumbuh semangat. Ana penyemangate. Iya. Oh, warga. Di kene iki Sambirejo. Aku kleru Sumberjo. Sumberjo. Lurah mang cowok mawon. Warga Sambirejo lho. Ana sing ning kene ning tribun barang dhuwur. Wah, kaya ning tribun jan budaya. Iya. Luar biasa apa pancen papanipun menika Bawera dasaripun. Wah, kantor kelurahan menika ya luar biasa monggo transit. Wah, jan kaya ning sekolahan. Atau kesiki obo tur kepenak ngoten iki. Ha iya. Dan wah nyolong petek tenan. Suarane iki iso padake. Nyolong ketek. Petek. Nyolong petek. Oh tak kru. Ora sepiro ning wah. Ya iki Tigdoyo. Iki enten mamundutan. Kagem Mas Da yang terhormat nyuwun lagu mendem wedukan kalian gubuk asmara. Ha iki lagu lawas iki angel. Angel wis lali kalian ucapan ulang tahun untuk ketua FPRB Mas Rohari yang ultang yang ke-30. Oh nggih, selamat ulang tahun buat Mas. Mugi-mugi tambah ngrembaka. Ayo, rezeki lancar, sehat selalu, panjang umur. Amin. Heeh, iki dipinangkani sing pundi sik? Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Oh iya, heeh. Arep ngejak sinten Mbak Ani? Iya, dalam sayang. Gubuk, aku sayang aja aku to. Lah, piye to? Ya aja ngono. Lah ya karo adine lah ya sayang. Oh ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Iki bengi iki kabeh diundang sayang kok. Oh iya. Kali sinten mau saya dereng, Mbak? Mbak Yoga dereng. Mbak Yoga. Arek Asmara. Iya. Karo sumpit banget gak ketemu Mbak Yoga. Oh lah nggih. Jan, saiki nyayangi aku awake. Ya padha jane. Mas Moko, piye kok dadi lemu ngene iki? Cocok. Oh dipompa. Aja buka wadi. Dipompa. Dipompa dadi mlembu. Nek pompa drope kok ngendi ya? Hei, ngecak saru iki. Ora lempet-lempete lho. Oh iya. Aya. Ana gubuk asmara Mbak Yoga. Nggih. Okay. Ya dibawani kajenge kelumpit. Oh iya. Monggo Mbak Yoga. Pocong. Aya. Nyingkar nyingku nadyaning gubuk asmara. Ya kok esok awan anu jan liwat. Ayo Mas Doni. Ya Mas Doni lagi no. Sing nanggap kok ya sisan cowok nggon cowok Iya.
Pamurutan sedaya pun dimiyangkani niki. Saya menyisakan satu menyinyingi. Gongko nek gara-gara ayo. Oh nggih, Mas. Niki kula neruske lakon sik wis jam 12 teng kudu neruske lakon. Nggih. Iki mergane lakone dawa tenan, Dik. Wo, lakone ngono iki. Hah? Lakone pari kese jumeneng. Wo. Lakone dawa banget jarene. Heeh, makane pari kesit jumeneng. Jumeneng, makane ya dawa banget. Iya. Jumeneng ning ndi kuwi? Ning Ngestina. Oh, lah nggih. Ayo.
Nggih, sampun matur sembah nuwun. Kula tak terus kelakon. Niku mau fotone mang kirim teng WA kula. Mbok siap ngampun nonton. Siap, matur nuwun Mbak Ani kalian Pak Dita Lijo, matur sembah nuwun. Nomere tetep, Bang. Nomere tetep. Nah, tetep laung dereng nyimpen nomor kula kok jenengan kok. Niki di scan. Oh. Iso ora nyeken. Nyekeng kok iso nyekeng. Nyekeng honor wae iso kok. BLT iki ya. Nah, cenine jleng kropiak. Ah, pun. Pun mengke mang mbah kula mang wis up. Matur nuwun, nggih, matur sembah nuwun nyuwun pangapunten sedaya gujekan Kang Keladuk. Ha iya. Mbak Ani kalian Pak Dita Lijo, ayo ayo terus ke lakon sih, ayo ji, monggo monggo Matur nuwun, matur sembah nuwun, kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nderek gladiwanuh gelar kelir. Gladiwanuh gulang tepang, gladiwanuh gelar kelir. Ya pancen. Dalu punika sowan wonten ing tlatah Kalurahan Sambirejo, Prambanan Sleman, matur sembah nuwun. Dalu punika kepareng gelar kelir nimbali petruk sak rombongan kanthi adicara iki menika mereti desa Kalurahan Sambirejo kantho tami kanthi tema kanthi tema gumregah kulture festival matur sembah nuwun kala wau ki sampun dipun aturaken nalikanipun sonten kulawan nalikanipun sambutan kalian pembawa acara mereka ugi sampun dipun aturaken penerimaan piala kagem kejuaraan parade jadilan kalian kira budaya matur sembah nuwun. Nah namung menika mangke ngendikanipun Pak Dukuh ngendikanipun Pak Lurah mereka gandeng sing parade jadilan karo sing kira anggap iki pialane iki nanggap utawa nimbali petruk sak rombongan nimbali petruk lan kanca-kanca ansor laras. Oh Pak Disumar. Heeh, ya sing darep dahar-dahar sik ora masalah, ora apa-apa iki karang. Wayahe suka-suka mari suka. Dasare yo mantan grup suka nedo dadi yo wis ora apa-apa. Suka-suka mari suka nedo. Matur sembah nuwun. Dalu punika dipun tenggani kalian kanca-kanca saking Sleman dan sekitarnya Magelang ugi rawuh matur sembah nuwun. Luar biasa. Ngatasipun kula menika namung seniman desa, kula menika bocah sing kepengin ngerti kaya ngapa to rasane mayang sewengi kuwi. Nah, akhiripun kula nyobi ya. Ora, sini Petruk ki pengen ngerti kaya ngapa to rasane sinden. Kowe ki ora ngawur ngono kuwi to jeneng. Ora ya. Nyatane ra ya ngono. Ora, aku ya pengen ngerti kepiye to. Rasane mayang sewengi iki. Gambleh sewengi iki rasane kepiye? Ah iya, cen aboten tenan. Ora mengko salah ucap. Engko wis disuraki karo Wiyaga. Ha iya, lah nek penonton mono sing jaman saiki iki oka sing padha ora tanggap soal lakon. Ha iya, lah sing yoga-yoga do. Ngono-ngono kuwi. Ha iya. Ah, meneh sing tak serong ki kudu kok penonton ning Wiyaga. Ha iya. Pun aku salah ucap, sing geguyu ki kudu penonton ning Wiyaga. Ha iya. Ora isin to ning ngarepe kancane dhewe kok kleru ayo. Ya mulane kuwi ya ning ya do maklum bar-bare aku medun bar kudu dipaido medun dipaido kleru
Ya maklum cok, ya aku dimaklumi, aku ora ditrah dalang. Dadi kanca-kancane ya do maklum, tak omongi ngono kuwi terus ning pengeret kae. Langsung dong lenggono. Wah iya ya, aku ki sing duwe trah dalang kok harus sing kudu trah dalang kaya ngono ya wajar cah belajaran lho. Langsung dong ngono kuwi. Iya. Gare ngendi kok nang kono kae? Iya. Mangan seruk saja iki ambune tekan kene kok. Iya. Mulane kuwi neng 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 nonong nonong nong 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 tunjung eh. Ora urung-urung. Jam piro to aturno? Jago jam 2 kok. Ha iya. Santai wae aku engko tancep kayon paling ora 4:30. Oh iya. Anggere Allahu Akbar kek gangsaran ngono wae kok. Wis aku wis los ora mikir ujian. Ha iya. Mulane kuwi ya wingi-wingi kaya mayang kaya teng pengeret. Ya karang ujian e. Tapi iki nang kene iki wis ora ana pikiran apa-apa. Ha iya, wis karek suka-suka menawa suka. Ha iya. Weh. Ngopo ana wong bungok tak bungoki gentul. Ha iya. Refleks e, Mas. Ha iya. Sak karepmu sak une-unemu. Kadetes ma aku nyawang selendang biru. Waton arep melu wae ora senane. Ha iya. Heeh, ayo iki aku njaluk Mbak Arifia. Ya. Ayo. Ayo. Sponsori. Semangat. Ha iya. Heeh. Kandhane kok. Ha iya wis. Iki aku mau ki perjalanan rene iki. Apa? Tekan patok ki ketemu kae lho. Sapa? Sinden Gendro kae lho. Hais. Mbak Yuku via patok. Ayo. Via patok. Ayo. Via patok. Aku naik lah via Anggiri Subuh. Ayo. Wah, mau dasar itu. Wah, gondang. Oh iya. Ini ngawur orang. Ini ngaling aja ngono orang. Ya ben. Tenan wah, aku kono kono muni ngono aku ya. Aku ya gur ngono kadang aku menengan. Ayo. Ayo Mbak via Giri Supa. Apa ya? Anyelai. Anyelai. Mbok jadi selai manut wae. Nek kacang. Cici. Selendang. Wurung Mas Rani. Selendang biru. Selendang. Selendang biru. Among enak i. Among enak i. Kletsem. Ngono ki tro foto ke lho, apa ke? Angger. Angger bayangan ki terus selfie ngono kae rekare-rekare ora perlu. Ngene iki. Matiku tu kowe saiki. Weder. Nora tekan bung cendhek. Ati. Oh lho. Nora tak kan naratakan batin
setiamu. Ayo kimpul dhewe. Wis tak tibani sampur kowe, ayo. Kudu gelem. Mung muni selendang biru ngono iki kok. Selit. Pol pisane ra pernah balangke kowe. Lendang. Selendang. Dan biru. Nah, wis lunas le. Masuk. Arto ayai dhewe ya ora apa-apa. Meh. Ayo Mbak Via, iki langsung di grup ya ke. Oh iya. Tetap ana janjimu senjang biru. Grup ya suwo gropak kok grup ya. Jene ketut. Heeh. Sapa apa penting ora mati kutu. Iya. Aku kelingan kae lho, Le. Ngopo? Kowe nek ndelok rekaman ning YouTube. Apa? Dadi ki Prabu Jarasandra. Heeh. Karo si Hamsa kae. Kan kuwi iringane singa nebah. Ngene tak dang dung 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 dung. Sumawar yang sang yang sedrong. Aku lek guyu ora entek-entek malah suarane kaya Mas Aji gondang. Ya coto padak kon muni sak selendang biru selendang. Ora apa-apa kali. Ya kena pamundutan boya saka sapa ya cekak iki ora pamundutan ya minggu isi semen apa tetep klasik. Oh iya sapa ana iki sing supayane sing nyendikane Bu Tia boya sing alus-alusan. Nah iya men Pak Pardi kucing seneng. Iya mau sore wis nyeneng kelek terus aku ya ganti nyeneng kelek Pak Pardino karo Mas Gale. Ayo. Wah, aku engko wong loro sayembara. Ayo. Lakone Pardi kucing sayembara. Ayo. Butia wonten apa jineman klambi lurik. Oh iya. Lho sip sap sip ae nek kowe ngono. Ayo. Urung ngrasake kowe. Ha iya. Kemeni. Klambi. Lure. Oh, klambiku nganti teles ya. Ha iya. Yeah.
ya. Ketika Mas Kimpul potensi daerah. Kayak penghargaan, Mas. Kayak bergodo lho. Iki jeneman apa monggang jane? Ayo. Ayo mawono. Pamundutan memanekmu. Oh, lali janjine barang. Oh ya. Memanekku. Ayo. Memanekku apa memanekmu? Aku kira tiap paham soal lagu. Ayo. Memanekku. Apa? Ayo memanekku. Wah, saru kowe iki aku. Oh, memanekku. Ayo. Sengit aku. Enggak ngopo kok sengit, aku kudu nyambut gawe kudu sing seneng. Ora lho. Karena itu diciptakan kawa-kawa. Iya. Ayo men dipinangkane karo Mbak Yoko. Ayo sapa? Mbak Anggi karo Mbak Via Ben. Hah? Oh yo Mbak Anggi wae. Engko tak bagai anu. Luweng. Ayo. Capek gunung wis mau. Oh iya, arek minduk ya ora apa-apa ning dhewe. Oh iya. Ning sesuk nek melu Mbah Kuat. Iya. Lah ya. Ayo Mbak Anggi, apa lenggah kemawon? Siap. Sing takon wae, lha masrone langsung muni sip. Kan nek karang nek lenggah iki keton semu. Iya. Napa to? Mboten ora kok, ora. Wis. Langsung mawon. Heeh, men Mas Roni selak apa arep unjuk gigi. Ya iya. Kau melah. Mangga. Mong seliram. Mong sliramu kan dadi mani
Anggi, boyo wis dipinangkani hayang. Mas Roni wis marem, boyo. Sesuk yo ngersake meneh. Ayo mulane temen. Ayo terus. Ayo. Iki prosedure anyar. Apa? Misale arep nanggap Mas Roni, mayang. Iya. Sing nyinden kudu Mbak Anggi. Oh iya. Kawan kota. Oh iya. Ayo, wah dhisik mayang nang Bengkulu ya sing digawa Mbak Anggi. Iya. Ya ora gedhe, iya. Wah, lah mau ngomong dhewe kok ngono. Iya. Heeh, ki pun di anu. Ki sesi deman. Ha iya, men dipinangkane karo Mbak Yoko saka Ngiri Subo. Ha iya. Mulane kuwi. Ha to, ngene Ngiri Subo to. Oh, iya. Gondang. Gondang Gedung Banteng. Ha iya. Heeh, iya men men jumeneng. Ha iya. Ayo Mas Kimpul, cepet Mas Kimpul. Heeh. Papua. Nggih, Pak. Pagi, Mbak Arifia. Nggih, Mas. Mas pagi. Oh iya. Oh iya, pagi juga. Oh iya. Aku ora arep omong opo, aku ora arep omong opo. Aku ora arep omong akeh, akeh. Nggih, pripun? Ndak kimpul cemburu kuwi, mergane wonge wis pucet mati kutu wonge. Iya. Ya iya. Aja, aja. Ano, luwe becek, luwe becek. Aja, luwe becek, petanono. Ayo Mbak Rifya. Luwe becek, petanono. Tinggal berpisah. Mas Nanang, oh ya, kok ngene-ngene.
Mangga. Urip pono kudu gede. Ya, jangan duduk dulu karena ini. Nggih, mripun. Iki apa ke jenenge kabeh kanca-kanca ngadeg kabeh, kanca-kanca ngadeg kabeh. Ben ora. Lutung sarungan kuwi ya. Ha iya. Lewong ki nggo kari dhewe. Oh ya, iki sing do ngantuk-ngantuk ki men do tegas. Ha iya. Ki mau wis ana wong topo di video ngono soalnya aku merem. Ayo, ayo, kanca-kanca aduh, ngadek kape, kanca-kanca waranggono, waranggono. Iya. Ayo, bol, lewong di samboyo, bol. Ayo, ayo, bol, ayo. Sapa genti sing komando gerakan ha iya. Sapa genti sing iya sing endi heeh doping suit oh ayo niki kan maju sing tuwa ayo
Ya Pak kuwi to. Eh Mbak Yuka. Iya. Tengah sih. Ya, ndang. Sing tengah sih. Mosok njuk tengah. Ya ora masalah. Ya parep ngisor meneh. Tengah jero lho. Biasane ya kok pinggir. Oh iya. Pak Pardi terus teges. Kaya karang kowe aja. Mustikane Wiyaga. Mustikane Wiyaga ngapa tak arani mustikane Wiyaga? Oh, iketewe tretes prada aja. Ayo. Ayo. Ya tretes lagi dikumbah. Sabda pada sengendang Mas Roni coba. Lah kepileh ra. Lah kok Mas Roni ora? Masare. Aku marahi mau lho. Oi, ayo Mbak Yuga. Malah kaya senam ibu-ibu. Bentang antuk. Sabda pani tarutu. Matur nuwun. Ayo sowan Bapak yo. Ayo. Iki wis yaene ndak nek kokean gojek ndak ora prayoga engko ndak semir ngamuk-amuk rene. Ayo. Tunjung tratepan. Oh,
kang para prajurit lamun bisa samya anggu leto katingune caritane andeli rosang prabu sosa bawing mes mati aran bate su wondo nipun tan kinelong tri prakara guna kaya puraning kang tenan tepi nuhoni nuhoni trah utama.